Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi Bismillahirrahmanirrahim. Man kana dzakirallahi azza wa jalla bi qalbi fa huwa dzakir. Man kana sabawani ana dzakiran an dzikrillahi Gusti Allah azza wa jalla bi qalbi kelawan hati fa huwa dzakiru. Maka iku wong disebut wong sing ahli zikir utawi wong sing nyambut gawe zikir. Istilah kula nyambut gawe dzakir, orang yang bekerja atau orang yang aktivitasnya selalu berzikir. Pengertiannya ini supaya dipahami dua jenis, supaya dipahami zikir kita yang dimaksud. Ingat, eling maring Allah, wujude eling maring Allah dua strategi utawi cara. Zikir fisik lan zikir roh, jahar karo zikir khafi. Ini maksud kula pengertian supaya jadi dipahami satu sisi. Jadi pengertian wong eling niku elinge maring fisik, elinge maring hati. Cara oleh kula belajar zikir niku memang boten segampang kaya bahasane. Zikir sing dikarepaken zikir maca kalimat thayyibah, maca. Napa nggih niku wis tak waca, istilah-istilah kene sawise tarike napa wis bener zikir kita. Niki sing kudu dipahami maksud kula. Dadi wong sing panjang makom tingkat al-dzakir niku wong sing kaya apa? Ngoten niku lho. Aja kaya pengalaman kula ya. Diperintah kodir ngeresulah masalah niki pengersaban guru kita niku dawuh utawi main jawaban zikir. Niki saking oleh bodhone kula di bidang masalah ilmu niki. Niki dasar sing kudu dipahami kula wangsulaken siapa itu yang disebut al-dzakir. Kaya niku. Bab yen ora otak kita niku dibatasi, diwatesi, sehingga mau kata sekolah dijawab nanggone nanti sudah bahasa yang zikir. Paham otak niku omongane kula bener. Paham kula. Jebule niku nyasar-nyasar saking upama kula gambaraken orang ngerti bahasa-bahasa agama picek. Sing picek apane? Dan ini pun misalnya terang-terang. Dan ini kalau wangsuli, jadi yang kalau balik ini koreksi karo minggu ini. Kira-kira wis kelebu wong sing ada kira pas tutup, ngoten niku lho. Sehingga ada pengertian supaya spesifik. Wong nyandang dipun sebat al-dzakir. Sabalike wa malam yadhkuru bi qalbihi sapa wong sing oleh zikir ing dalem zikire ora terus roe utawi atine lagi terus disebut wong ahli zikir. Dadi sapa wong wa malam yadhkuru sapa wong sing oleh zikir ora nyebut maring Allah atine maksude. Lah niki dudu adzakir. Siji niku pun jelas genap terjemahannya pun genap. Orang kan dengan zikir tapi disebut laisa orang anak ibu kan duwe wong bidakir sebabnya apa? Niki nek boten paham otak pengertiannya wis terbatas
kesimpulan pokoknya wis dikit metu pokoke. Niki ngoten dadi pengalaman-pengalaman koyok niki memang rumit. Ya, rumit sebab sing dipun pelajari sing dipahami bangsa roh kaya niku. Dadi nek wong kaya niku begitu pokoke contoh Imam Ghazali niku wong alim ilmu syariat. Barang belajar ilmu tarekat niku baru beliau menyadari jadi niku lho penjelasannya kok saged gambarna iya. Beliau setelah mempelajari ilmu syariat kemudian memahami ilmu neng tarekat, beliau menyampaikan pendapat pengalaman beliau pribadi. Inna akhosob kaya niku sak temene sak ing dalam perkara khusus nang ilmu tarekat. Inna akhosob ing sak temene perkara sing khusus spesifik fi hadhihi tariqati ing dalam ikilah tarekat. Lah niku omongan niku kan berarti anyar teka maune teoritis. Jadi bacaan yang beliau pahami maune bahasa otak lahir, begitu mendalami baru mengeluarkan pendapat. Inna akhosob rahasia spesialis khusus nang ilmu tarekat niku ngendikane Imam Ghazali ngoten inna fi anna akhassa fi hadhihi tariqati bita'lim kelawan ilmu berarti ditinjau dari segi ilmiah beliau sudah belajar belum sampai mendapat petunjuk dari Allah ruhnya tentang akhosonya itu seperti apa. Ngoten lho. Jadi memang kudu cerdas tapi jerone. Yen kur terjemahan bahasa nek niku memaknai aina akhoso niku gampang. Berarti untuk riwayatnya beliau menyampaikan pendapat semacam itu, beliau belajar dulu. Sebab bahasanya pun enten dasar Quran hadis dia pun paham. Nih begitu sudah dilakukan sendiri, diamalkan sendiri, sehingga beliau menyampaikan, oh jebule kiye, wis gampangane wong grobok ngomongnya kaya niku. Inna akhassa fi hadhihi tariqati. Bitaklim berarti nganggo ilmu. Barang orang cukup nanging sebaliknya bidau, zau niku rasa. Berarti perbuatan yang beliau lakukan pertama belajar dulu ilmunya, teorinya. Ya, setelah itu beliau ngarang kitab macam-macam, beliau kemudian terjemahkan pakai hati. Baru menemukan sesuatu. Beliau berkata, oh jebule bindauki. Dan muncul yang niki. Jebule mula-mula setelah beliau bertalqin tarekat kalimat thayyibah. Proses intinya ngoten. Proses sehingga beliau ngarang kitab sing bentuk koyo niku dipun kahami dening sedaya ulama modern, ulama klak. Sehingga beliau menyampaikan oleh falaisa bidzakir itu secara rohani yang pemahaman. Orang kan bikin wong moni la ilaha illallah tapi atine ora madhep. Sampai beliau ngaturkan laisa bidzakir orang kaya niki pemahaman bahasane ilmu tarekat. Nah, mulane pun sebat asrar. Ilmu yang rahasia Allah itu disebut ilmu khas, sir yang muncul dari Allah, tumbuh dari hati, tersimpul di dalam kambing, buktikan niku lho proses. Mulane datang mriki baca kambing harus diterjemahkan pakai hati. Nek koreksi kula panjenengan saniki jago koyo niki muncul sing ngendi? Kedorong dari hati nurani. Apa sebab faktor lain? Lah nama yang nganggur. Jadi sampean yang maya nganggur kalau ngaji niku sampean muncul beli. Munculnya sing apa? Yang kudu deja agar belagasan bae orang
orang nyambung. Bisa jomene jagung, tapi ketika berangkat sing wingi sudah cita-cita. Tapi giliran anjo, ya Allah, dan ini urung tak pemek ya, orang sida, ini munculnya sing ndi. Sing wingi mesti pengen makan. Tapi suatu saat munculnya yang lain. Tahu kayak itu betul? Oh. Niki ilmu ning roh. Jadi oleh Imam Ghazali menerjemahkan bukan bahasa otak, muncul yang disebut asrar, sehingga beliau menyampaikan tegas falaisa bidzakir. Sebab curi sama terpenuh mungkin kok kayak gitu. Wah, setan begitu halusnya. Jadi kalau beliau pendapatnya seperti ini, ulama lain, orang lain banyak yang menolak. Bisa ngerti, wong yo lakone. Niki kudu bareng-bareng mikir. Jadi sampai beliau mendapatkan penjelasan wa man lam yadhkuruhu biqalbihi, wong tikir oleh orang eling mari sing didikiri. Siapa sebetulnya sing dikiri sing dieling-eling Allah? Kur ngomong ngetok tapi jerone ora. Lah niki dipun sebut falaisa bidzakir. Allah Akbar. Begitu yang namanya lembuteng ilmu. Niki kalau tak bahas ya, terjemahannya belandasan bae ya wis. Ngakune bener bae kan kita. Nah, lah sabenggra bae ngocetin jerone kita. Ketemu bahasa sing diaturaken siapa itu orang yang disebut al-dzakir. Lan siapa orang yang disebut al-falaisa bidzakir. Niku mau maksudnya kula ngoten. Nah, mulane minggu ngarep nyong takon maneh. Sinten sing jawab sebetulnya jawabe ngantuk apa bisa nyerangna. Maju tak undang. Barang-barang mangkat. Niki wong tersinggung sakit nek minggu ngarep 5. Niki utek nganti niku nganti tekan memutuskan ruh dengan Allah dengan secara halus. Kira-kira anak beli sisin potongan kayak gue. Kadang mau nak jabungnya nak Arab mencelat jabungnya buri, muja memakai keri. Ini kok onten, kira ya onten katon ya. Niku katon. Sebab ruhnya dicolok-colok nabi bisa niku cara boklam dasarnya wis putus. Jadi gue nyala orang nangkep setrum mana. Oh ya perasaan ada. Iku tapi niku wow ibarat kalau gambarakan akhir roh kowe dipun sebut inal almaha yaski ba'duha ba'do. Ayo niku. Jadi gambaran kowe panjenengan ibaratnya kaya jodohan niku enten hubungan karo bojo mesti enten. Mau di Jakarta ya anak. Niku yaski. Cara teori ilmu intel niku lah hubungan darah DNA itu ada pasti. Mulane dijuput dingin bener beli turunane karo anak hubungan darah. Niku lah Allah menciptakan makhluk yang semacam itu memang ada makna hakikat yang kadang-kadang akan dikit pengertiannya terbatas. Niku, nah pun wangsul datang mriki sehingga karena itu merupakan bikol sangat prinsip roh. Kulo gambarakan kayak mesin sering gambarannya ngoten. Nah, jadi bukan body dalam hal ini pengertiannya sehingga Imam Ghazali pun nyebut orang cukup bita'lim wal bintauti. Sehingga begitu pentingnya pengertian dan perasaannya itu. Pengertiannya orang cukup mau ngerti jawab mboten saged. Yang satu lebih bisa merasakan bal bintauti. Sehingga ketika semacam itu terjadi proses bal bintauti, niku wau menjadikan dia ahwal bil ahwal, sehingga dengan rasa perbuatan itu didorong oleh rasa roh, menjadikan roh itu lain.
Kelainan roh menjadikan tingkah laku, sebab perbuatan itu dorongan dari dalam. Jadi kok prosesnya kaya niku, yen beneng kula muncul tapi sepisan pindho durung dari akwal tingkah laku, watak durung. Niki kula gunakan. Oh, bolehnya kiri-kiri bangga, ya wis tutup dia untuk 40 dina kok dingin. Tutup dina hari ngaji. Oh, primen sih jebule orang mandek cukup niku mboten. Perbuatan yang dimiliki seorang yang memahami itu menjadikan ahwal. Kayak niku sausé bita'lim orang cukup ilmune nanging bal bitauqi, ada yang proses kedua merasakan amaliyah. Mulane nang sadurunge niki enten keterangan inna dzikra akhassa spesifik sak temene iku dikir bitaladzuz wal khalawah. Lazat nikmat mongko prosesnya ngoten. Berarti orang ini ketika lezatnya orang melakukan nikmatnya ruhnya datang beri at-taladzuz wal khalawah. Kira-kira panjenengan terasa kena sing dirasakan teol apa bisa meneh bae apa kurang yang takon. Kiai ini guyu-guyu niku ya wis muncul at-taladzuz, coba dibalik niku sing gawa kitab iki. Enten tulisan dan beriku hakikat orang zikir itu nikmat, lezat. La ilaha illallah. Kayak bos apalah enembang saking merasakan bahasanya roh untuk menikmati bahasa yang diucapkan. Mik digawa bubung-bubung, ada sadar kae. Agar sadar tonton anaknya bapaknya dongeng digeret-geret sampai TV beli sih. Kayak berasa pengen nakal kan udah waktu dicolik dibobong. Niku kalau pikir itu sudah rohnya berganti, rohnya yang main, sehingga dia tidak sadar saking enaknya ngucap lah. Yang pernah penjenengan wis kaya niku mbok upama dikir kelempek dibopong begitu. Wis kaya begitu lho. Wis bubar wis kaya gitu paham belum nyambung. Kula kengetan setunggal saat kula niki ngaji kaya niki muride Kiai Hasyim niku sajak kali kula. Biyen gurune Kiai Hasyim mulang santri. Begitu nerang bab masalah zikir, beliau itu torikonya Qadiriyah sama Gus Dur. Niku satu turunan dikira mursyid sienten setunggal mursyid. Niku lagi nerang terus nyontok kena begitu nyontok lho ngadeg. Ya kayak lega. Niku orang ada kalau sudah jadi ahwal kaya niku. Kayak mau tak muncul judulnya lagu bagian ngadeg. Niki lagune lagu-lagu tauhid. Begitu nurana terus bagian ngadeg. Ya, kayak gemnya mungkin sabuke kelalen. Jadi ketika sarung di ngono-ngono untung di mana nak topong perang. Ya, niku Allah enak teman. Barang wis pragat leren jago maning. Pengaruhnya lah enggak apa-apa. Ini sudah ada. Sebab ahwal niku yang semacam itu dilakoni dening wong-wong sing padha dibuka atine. Mudah-mudahan kita semuanya jadi at-taladzuz wal halawah ngoten niku. Nah, yang wis terjadi menjadikan ahwal tingkah laku. Yen pun sapisan tok temporer niku istilah wong nang maqamatul dzikri durung tingkat syahid apa maning masyhur. Ya, baru tingkatan pertama dia itu ada perubahan namanya fana, temporer. Mulanya aja tanggung-tanggung kapan belajar ilmu niki. Tanggung-tanggung putus wis akhirnya kok cara wong belajar bengkel motor beda bisa bongkarnya masang mana kayak terkesel. Kira-kira ngomongnya kula nyambung betul sih. Kalau belajar mesin orang tutup, kandungnya kok dibongkar, bosnya ngomongnya bongkar bisa. Barang dipasang teder.
Ya angel loh. Niku sebab sampai tahu kayak niku mboten bongkar sesuatu tapi nek yo kepan balak pinter beli. Lah niki khawatir bukan kayak niku. Bisa bongkar orang bisa mas. Lah niki belajar rekod aja kayak gue. Jadi supaya bisa bongkar bisa masang. Oh ya niku dadi aja semata-mata mung teoritis. Nah pun sehingga jalan untuk ke sana menjadikan awal kelakuan itu dawam. Semula syarat itu nampak juz awal. Bisyartin kelawan syarat oleh zikir mau bidawami langgeng aja bil ikhlas wasidqi bener. Telu niki kudu dipahami tolidipun amalaken. Dawame ajenge anak. Wis anak wis kaya niku sidqi bener wong dikir anak. Ikhlas wong perkara telu bae niku kudu roe nyambung yen ora nyambung ya are pahami bingung maning. Dawam niku ajeng sing arane ajeng pripun? Nyambung. Iya, mundur ya dilakoni ya wis bener. Paham dilakoni wis terus ikhlas. Ya wis paham apa karena Allah Taala wis ikhlas. Ya wis. Barang pikiran tamu. Ya kira-kira yang sampean salam tolik rumu terus jebule kaya nyong janjut monine kok duwite kemis jam 2 jebule wis jam 2 ya kemis. Kira-kira nyong pantapan dikirim mandeg apa? Lah niki pikir khalawah rasane wis kaya niku antara dudu durung ana sehingga ada suara masuk mempengaruhi roh. Lah antara zahir dengan amalane roh kira-kira kuat di. Kalau takon. Wong tertarik mari pengrumon. Begitu gugur sebuah penguruman mungkin ketariknya kalau fisik apa karo roh? Fisik. Lah nek arane kula ngomong bisa nyambung alhamdulillah. Sing blongot tak kangelan bukan salah kan jawab sih. Ora apa-apa jawab salah apa-apa kok tak benerna. Jadi ketika orang masih dipengaruhi unsur-unsur luar niki durung tingkat pemula itu di sini orang at-taladzudu wal khalawa dipengaruhi hanya rohani ini istilah itu pun sebab fana rusak. Fana ini kemana? Rusak seluruh unsur faktor fisik, diputus pendengaran, diputus penglihatan, semua putus. Kalau kabarakan sampai dalam TV sing disenui sampean mentoles assalamualaikum. Begitu mati buka lawang lewat, sing lewat ngerti kok kedel ngendeng matep remen. Diterusna wong maratuane sih ya. Diliwati nyok takon, mikir maratuane lewat dadi sampean ora jawab, tole buka lawang ora urus sebab apa? Saking kusune lagi fana, tapi fana mari TV. Kira-kira wis nyambung? Lah kira-kira fana mari Allah wis kaya niku mboten panjenengan? Niki pemula tingkat mubtadi. Wong belajar at-taladzuzu wal khalawah niku. Jadi suatu saat bisa begitu. Sebab pertama niku wong sing dikir maka wajan temen. Sause temen nang tinggal eman-eman lah niki metu buahe wong eman-eman apa muncul. Lah niki wong tipun sebab wong muncul sebut fana. Niki pun sebab oleh wong mau waris ningkat duwe karepe mung ning Allah. Lah niki kok perasaan karep ning Allah tertumpul. Perhatiannya, usahane, lakune temen sehingga liyane kelalen. Kaya sampean ngemek pegawean, saking ketumpule niku liyane kelalen kabeh. Istilah wong makam dikir namine warid. Al-warid wong sing duwe karep. Mulane pertama duwe karep iku sing temen namine hikmah. Niku karep yang tinggi menjadikan tingkah laku perbuatan tingkat yang kuat muncul. Nah, niki maqamatul dzikri nimupun al-warid. Yen wis koyo niku menjadikan orang tadi zawaid. Tambah turu fawaid
sawise oleh faedah sing Allah lan iki baru untuk mampir kepada orang yang asyahid lan iki masuk ke wilayah roh yang paling dalam yang disebut ke wilayah roh oleh ma'rifat amakomatul ma'rifat wilayah wis kaya niku roe. Lah niki kudu difahami to bener-bener dilakoni. Kok kaya niku. Dadi nek kula ngomong wong kula yang ngrasakan. Kaya niku. Dadi aja mung wah sing kok pribadi kaya niku. Ya, dadi niku hingga terpilih menjadikan pengertian falaisa bidzakir niki tanda petik koma tegese kula panjenengan mulai berhenti berpikir iya ya berarti nya wis tak lakone galtina wis termasuk falaisa dzakir apa wong sing adzakir maksudnya ngoten. Jadi orang mau diterjemahkan diliwati tak orang. Jadi milang-milang sesuai perintah Rasul hasibu milang-milang apapun amalia kita pun bilang qabla an tuhasabu sadurunge dihisab sebab besok apa wong betul sebab orang tahu milang-milang bener orangnya sih nang dunia sehingga gambaran sing kaya niku teng Al-Qur'an wa wailul lil musallin banyak orang dimasukkan neraka oleh salat mesti getun gelap kula pun salat tapi akhirnya masuknya ke neraka. Orang berpuasa juga begitu. Sebab apa? Wow, oleh puasa niku wong besok wong sing kaneke puasa tapi ganjarane puasa ora oleh. Dadi wong puasa tapi besok ganjarane puasa nangka kaya niku. Sebab puasane cakep petok ora mangan tapi roe di puasa. Niku asale kaya niku. Nah, niki mal mulai Nabi dawuh kamin shaimin laisa lahu min siyamihi pirang-pirang wong besok nang akhirat puasa nang dunyane tapi nem pengen oleh ganjarane puasa nang laisa ora ana laisa lahu ora ana ado iku wong oleh puasa ganjarane laka illal ju'i wal aksi kecuali ngeling karo ngorong anane. Berarti kan gambaran ini Rasul wis made ngoten. Jadi mboten ngawur kita ngaji itu. Justru besok di akhirat banyak orang yang betul merasa dirinya sudah ini, sudah itu. Tapi Allah Ta'ala dibuka. Ya, saya kira rekaman ekor dia guys bayang belum. Sehingga beliau ketika menyampaikan dasarnya semacam itu baru sadar. Nah, niki ulane nang surat Yasin kan disinggung. Besok koyo niku. Wah. Apa maning nang surat Wasyaqal ladina besok wong rombongan mlebu swarga karo apa kebatire jebule mlaku nang ana. Nyontone nang kene. Yen kaca batin bareng. Tapi barang rombongan dewek-dewek dalam sintiama benderane komandane dewek-dewek bisa yang komandane setan yen kiai yang mari mau kemian nurut kiai sejen anak besok kaya niku niku sampai ngoten gambare nang Quran enten. Nah, sehingga penting niki dipun pahami secara rohani ya. Siapa orang yang disebut al-dzakir, siapa orang yang disebut falaisa bidzakir. Tengriki pun sebut al-lisanu tak. Tadi orang disebut walau dipun sebut bahwa man lam yadkurhu bi qalbihi. Sebab apa? Al-lisanu hulamul qalb. Lisan niku pelayan. Keladeni sehingga kan ada di pelayan apa ujare hati. Mulane ngomong ngisi lisan niku bener-bener perintah ngati apa lisan perintah nafsu. Oh ya niku yen muncul lisane muni la ilaha illallah pada wong liya. Tapi yang muni la kedorong dari hati cinta apa daripada yang lain. Ayo contoh, dikir pimpiran baik lembut loh, tapi jangan dina. Tapi barang Jumat malah menang boy,
Dak dikir ngimami tasarruf barang makmum dina Jumat orang muni. Ki dikire model kelas endi? Telung dina lagi malam. Tahlil mati apa dikire wong lagi eling ning Allah. Niku beda. Dadi sing dimaksud al-lisanu gulamul qalb. Metu suarane pada simpulan pada la ilaha. Ada yang muncul dari hati beda. Lah sampai bisa ngrasakna boten kula takon. Yen ada kira-kira ora wong liya. Saiki koreksi nang awake kita. Kira-kira pun kaya niku napa kaya niku? Kaya niku kaya apa? Bo nyambung jangan guyu berarti nyambung ngomongane kula. Wis ora nyong ya ora perlu wale-walean wis goro ya kena. Niki yen wis guyu berarti sadar. Oh, paham nggih? Ya. Yen wis kaya niku muncul koreksi. Oh iya. Niki mana al-lisanu gulamul qalbi. Sebab orang tak kenal kaya kene derman. Lisan gulam pelayan al-qalb hati wis titik. Waduh, primen maksud ya. Lagi analisa la ilaha pada hai si la ilaha si B la ilaha illallah. Si B orang muncul dari hati, si A muncul dari yang lain. La ilaha sama pada, tapi sing sejen apa nih? Jenone. Wis kaya ya kudune maksa orang menyambung mana kaya angel mana iki. La ilahnya sama, maksudnya apa? Lisan. Sing ora pada jerone, maksudnya orang muncul dari hati. Nah, niki maksud al-lisanu gulamul qalb. Sebab yen ora tak contohkan tak peragakan sampenya. Terjemahnya kagak apa? Lisan pelayan ladene ati titik. Wah, primen ya kiye. Sebab ana wong semene banyak dikir kabeh sing diwaca kalimatnya padha. La ilaha illallah padha. Tapi diukur jerone sejen-sejen. Lah kira-kira mun sadar mun paham. Pun. Yen wis dadi kelakuan kok weruh wong liya. Wis kita terus nang kelas e. Yen sampean wis dadi akwal kok ngerti. Kan wong dikir. Senajan sampean madhep ngarep nang mburi kantor. Sing weruh sapa? Roe sampean saiki lho wedhus e katon. Padahal kadang wis nyambung. Oh, nang tarekat kuwi bahasane ilmiah. Ditunggu wae salah-salah. Lho kan karo nang mburi ngene apa maneh kok nang mburine sampean sing wis dadi tingkatan kaya niku wong wedhus e bae. Sampeyan wedhus e oleh doyan serunduk sampe nang kandha kira-kira dikir kegawa beli. Wong wedhus nang kandha kegawa beli. Niku roh yang tahu. Begitu pandai cerdasnya otak. Dalam masalah iblis cara menerjemahkan menyesatkan kayak gitu. Mulanya wow muncul lekune pengertian pokok itu tadi. Innal arwaha yaski ba'duha ba'do. Itu muncul asal usulnya begitu. Sebetulnya roh satu dengan yang lain itu ada hubungan. Sing dikarepaken kalau gambarakan kayak setrum. Kayak setrum. Roh niku ngoten. Jadi agar orang yang dicintai rohnya ada hubungan. Begitu juga rohnya orang iman. Ikatan mulanya enten hadis. Kalimat la ilaha kecuali kalimatul ulya berwatul wusta. Ikatan yang kuat. Orang sudah artinya diikat kalimat tauhid dimanapun dia diikat dengan itu. Innamal mu'minuna ikhwah. Pasti ada rasa saudara. Turun kaya niku berarti la ilaha ringke. Pasti itu. Hadis itu. Wah, akan belajar ilmu tarekat oleh bahasa tarekat paham ya Allah enak nikmat betul rasa apa-apa anaknya kayak mau maca komik kejanan gimana mau bisa mabur Superman balik maning dia kejanan yang komik begitu juga kejanan maning ilmu tarekat rasa nah sehingga kau beruang mabur ora heran. Ayo niku.
Belayung gedung jlo mana Superman sampai bro. Wah niku sing kaya niku sebab ruyas ke batu abad to. Nah, sehingga wong mukmin niku dengan wong mukmin walaupun enten ikatan mulane Quran wa innamal mu'minuna ikhwah cara hadis kal bunyanul wahid. Kayak bangunan satu bangunan kayak awak saya kira niku fisik lain fungsinya jenting gonoding tapi kadang-kadang menyontek anggar barang cilik kudune dicontek gede dicontek beli kuat kudune 5 gegem kabeh sampai panjukut segar tangan siji bisa mancing telak le butuh jentik barangnya enteng. Teori ini roh yang menggerakkan. Ya, jadi kayak niku sehingga selamanya teori apapun di dalam pengertian ilmu thariqah itu realistis, nyata, hanya otaknya nyambung, uranya ndak. Kayak niku sebab terbatas innal insana dhaifat. Tapi yang roh enggak. Sebab apa? Ketika roh itu bebas dari semua hijab, maka dia ada cahaya nur iman. Ikatan tauhid di dalam hati, itulah yang disebut wa'udhu. Sebab engkau jadi komunikasi nyala dengan Allah. Nah, jadi sini maksud al-lisanu ghulamul qalbi. Lisan itu pelayan ngladeni hati, berarti lisan boleh macam-macam. Tapi hati ini jadi yang muncul komandone tidak dari hati tidak orang bakal ada. Nah, yang wis kados niku wau dikuati wa tabalahu manut. Sehingga ketika hati yang komandonya itu hati lugune perintah ora la ilaha sebab jero penggune iblis. Dadi mone la ilaha iku kepaksa sehingga tidak muncul dari komando sebab di dalamnya itu walaupun sebab ghilsyawa ya niku khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala ghilsyawatu wa la umadabul alim sehingga niku tertutup sangat kuat sehingga sesuatu yang muncul kepada fisik itulah komando dari dalam ini mata juga gitu agar buat dalam huruf Quran kok ngantuk ya barang dalam komik maca surat kabar tangi turu beti tumbuk kapal begitu buka Quran niku dikomandai ini dari hati tergantung mulanya yang mriki pun sebab wa taba'alahu. Nah sehingga perlu wonten mriki ngelanggengaken oleh hati ing dalem oleh zikir. Proses niku wau Imam Ghazali ngendika niki nukil saking Imam Ghazali. Terus wadawamu ala sima'il mawa'idi. Cara jalan karena itu semua fisik lah dari maring hati mulane sing rajin dawam mriki pun sebab ya oleh kula mawon wadawamu ala sima'il mawa'idi nglanggengake pitutur sing nglanggengake pitutur atine. Ayo niku aja umine. Ayo niku ati mailah ya mawailatil hasanah pitutur sing apik ta mriki wa dawamu ala sima'il mawa'idi. Sebab pitutur sing dirokna sing ringokna atine. Ayo niku kok bisa cepet atine. Jadi didengarkan maka telinga hati. Setelah itu simpan di dalam hati. Namanya wa sima'il mawa'idi. Mendengarkan pitutur tapi pitutur sing ringokna atine. Koyen sing ringokna kur kupinge tok atine ora wah pada bae bale. Niku yen wis kaya niku fa innal qalba idza ghaba 'anil mawa'idi amila niki sing berbahaya. Sebab hati dadi niku lho sanjang sing dadi sima'il mawa'idi niku atine telinga hati. Sebab yang oleh ngrikokna nekleng tapi jero ora krungu pada baik
temriki pun sebab ya ketika fa innal qalba idza haba anil mawaidi haba niku ketutup kelalen. Orangnya kok dina mau kok iya tapi kupinge jerone ora niki haba. Wis dirasakna mawon niki tak kula namung mudari cara bahasa amaliae memang nyata. Oh ya niku. Mulane kudu yen aja nanti hoba ya oleh kula panjenengan mendengarkan ayat. Mengko wis bisa dadi watak kaya niku. Wong ngomong ben ditangkap nganggo ati. Lah kita ngawak penggroman kae omong. Kok bisa nilai? Oh ya niku krungu omongan niku sing nangkep nangone ati. Yen sing ngomong modele ora karena muncul dari ati ora nyambung. Kok kaya niku kelas sampean. Jadi yang primer pengajiannya ya bisa menilai sing nilai dodone. Tapi sepurban orang pun, wah wis por. Niku simoni rame sebab pendengaran syariat. Oprok ini itu macam. Lah muncul sesuatu yang dengarkan tidak hatinya, yang dengarkan telinga natok, sehingga itu yang di dalam syariat. Mulane anak pesan ya dari sajuk hadis oleh kula panjenengan deleng ajar di deleng maring wonge sing di deleng isi sing dimaksud isine niku ati sing ngendi pitutur mau ayat niku mulane niku Quran kok dudu apa-apane Quran wala tuti man afalna qalbahu an dzikrina Quran wala tuti aja manut sapa sira man aghfalna man iku wong afana kang lali sapa wong ing ingsun Allah qalbahu lalen maring ingsun qalbahu ing atine kowe wala tuti man aghfalna qalbahu an dzikrina wa taba'a hawahu langsung maring nurut maring hawa berarti ora muncul pituture sapa iman wah jane sik nemen nang Quran darane pribadi. Jadi Qur'annya memang kaya niku. Wala tuti' man afalna qalba dzikra. Wa tabah wa kana amruhu furutan ana iku wong terlaluan. Ngalor ngidul dakwah tapi jerone didorong oleh liyane Allah. Lah kok sing ringo kena ya kaya niku. Angger sing ringokna padha karo sing ngomong. Enak. Sing rengokna sing ngejak iblis, sing rengokna iblis seneng. Sing rengokna ngejak Allah, sing rengokna nuruti iblis beli betah. Oh ya niku. Angger sing rengok sing ngaji iblis, sing rengokna ya sing cocok iblis mah. Angger pitutur saka nure Allah sing metu, ya sing trima ya sing atine jero nang kaya niku. Niku belajar kaya niku ketemu niku kudu ngaji khusus niku sing kabeh dasare Quran dudu sing menungsa wau sing wala tuti manafala fal bawa nadina wong sing kaya niku wis enek rambulan wa taba'a waulan nuruti maring hawane wa kana amruhu furuta anak ibu wong terlalu amru berlebih-lebihan. Darani dhewek omongane kaya nika ora didengar dening Allah. Sehingga sampai begitu ancaman Allah. Nah, sehingga kabul makane banget takulu malah tafalu. Niku sampai ancamannya semacam ini. Gede-gede ning dosa. Wong sing ngomong ora nuruti maring Allah, nuruti hawa. Lah niku namanya itbaul hawa. Yen wis kaya niku nang ayat liya Allah Taala ngancam afaroaita man ittakhadha ilaha. Begitu di dalam ajaran agama sing supaya kula panjenengan sami memahami khususnya zaman saniki. Yen kaya niku mlarat justru sebaliknya. Yen mau belajar temenan jaminan tauhid akan menjamin kepada orang oleh Allah. Tinggal orangnya ngandel apa orang wis kaya Allah. Boleh iman niku janji Allah kaya niku. Langkah wong iman susah langkah. Wong Quran kok sampai nanti makomah tingkatan iku wong iman tergantung iku wong
sampai tingkat inna awliya Allah khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Yen panjenengan pahami, ki dijanjeni dening Allah nek imane wis kaya niku, terus takwane itu benar. Itu jaminannya Allah, walau lahumul busyra fil hayati dunya wa fil akhirah. Urip nang dunya niki jaminane Allah dijaga niki wong. Jadi orang tahu suka sing ngerti wong sing jaga Allah, ora tau ngantuk. Ora butuh duit, ora butuh sega. Allah. Jadi nek Gusti Allah sing jaga wis ora masalah. Sampai tinggal turu aja paten duit sebab alamatnya di sana. Saukil oke banget. Yen orang wis dijaga, orang bakal sesasar wis. Sampai jalan yang ditempuh dia Allah dijamin sampai kembali ke surga. Dijaga oleh Allah di tengah perjalanan mlaku nang Siratal mustaqim bulat-bulat selamat. Orang kepleset, orang jebur, moga-moga kaya niku. Awit saiki nganti pan balik niku besok ana siratal mustaqim. Ora weruh gede kaya apa. Nganti semono Gusti Allah janjine. Allahu Akbar. Dangar kaya panjenengan mboten usah bingung wong yo ngisi duwe bocah sing primen ya aja separo tok kok lho. Nego insyaallah niki nek wis koyo niku wae terus e wae ngendikane fa inal qalba idza ghaba anil mawa'idi amin ya nalikane ati iku kosong saka pitutur ya maka iku wong dadi ami picek ya picek matanya ora weruh ya kaya sampean ndang pirit sombong mun omyong farum la yusirun ora kowe picek ese Gusti Allah karepe dawuh niki atine kowe kan nyigego enda ora weruh sampean diwacakna sombong mun omyong farum la yusirun emen geblek emen gendeng la yaqilun bisa dengar yang hatimu menak niku sebab apa belelol wah masya Allah pada belajar Torah moto jebule ana karo lelol ya niku wis panjenengan cekelen beto dilakoni sing teman pun dijamin dening Allah tapi syaratnya wau ya apa bae pituture maring guru diikuti wa taba'a irsyadi syekhi niku pokok. Nah, untuk menjadikan kebahagiaan kita sebab akhirnya kan mencari kebahagiaan hakiki, sa'adatul qudsiyah. Wis tujuane kaya niku tok. Dadi mikir kowe karepe kepengin dadi wong sing dadi sa'adatul qudsiyah, sa'adah niku kebahagiaan yang hakiki. Agar dimiliki langkah masalah. Jare wong ahli utek sing dikuasi dening iblis. Kowe sing arane masalah duwe utama. Tutu. Wong duwe masalah langka sebab uripe wong mau wala khaufun alaihim wala hum yahzanun apa maneh duwe utang. Utangna niku iya napa takon. Dadi wong utangna kalau utang suka ndek. Tapi kok ndang sampean utangna ora nyaur, jangan boleh. Nah, kalau si jengkel ya orang bakal ngutangna. Iya, temenan iki resepnya. Ayo, sebab kok nganggo ilmu niki. Ayo, sampean kepengin dadi tukang larane apa suka tukang sing digawe lara? Jangan sobe. Angger wong kakek suka dilarang, sebab para wali. Blaku disamplung. Kowe alhamdulillah, moga-moga laga ulama syariat laga polisi kon dukung wis ada ora apa-apa kaya kowe. Lah niku kira-kira sampean anak bocah cilik dolan nyamplung sampean ngene. Niku belajare kaya kowe iki. Ya bolane anak istilah ya wong lagi nglakoni kaya niku istilah mene wong tua ngedan. Ora edan tapi apen-apen bulan sampean anggere ngomong edan sampean kudu weruh edan temenan apa ngedan
Sampai sering baru ngedan boleh. Ya belum bisa bedak lah ya. Bulan angel. Wong ngedan kowe wong waras. Fisik tapi sing ngedan jerone. Sampai tahu baru boleh. Ya tahu baru ya. Mengko ngerti anu belajar dikiri temenan. Oh boleh. Mugi-mugi Allah buka mana kita pengajian terlebihan berkait guru kita. Sebab oleh belajar dikir kula panjenengan pengarap para bau ngalam kabar Allahumma amin ya rabbal wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq summa qala anil mawaidi amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.